Yo, ayo yo, kumpul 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 yo. Batin iki anane tandarango rasa tresno kang tandem sarwa mikir ati dendem yen kadulu nanging kakat rasane iku nggonku nandang tresno iki Nodrat tak dreming lampahi Api. Jenengan niku kok gayenge. remenane ula-ulonan nggih. Ula napa niki? Ning sing sapa ngendut ya lho. Ula sawa no. Ula sawa. Lah ya nyatek uang no nek ula sawa. Jane penak ula tuntut kok. Apa kuwi? Cendhek. Penak sing dawa. Nggih lajeng nggih, Kang. Ula sawa sapa ngendut. Musik lamun barot liramu batin iki anane tandarango rasa tresno kang tandem sarwa mikir ati dendem Nanging aku wedi bloko
Surat tak treming lambai Ae ae ae. Iya. Monggo bapak saya ajeng nyelak mbak Nia monggo mriki Sing ngersakne Salim. kula. tapi nggih anu sangu monggo mriki mboten napa-napa Salim nggih oleh. Salim. Salim kalih sinten? Ya mengkene ajeng Salim kok. Oh, alah nggih kok, matur Sembah sembah nuwun. nuwun. Alalah. Eh. Rahasia-sia leh ku adoh-adoh wis ragen lho, Mas. Nggih. Oke. Nggih, kula tutup nggih, Kung. Yo. Pangku Pak D ini. Alah, apa to kae kok rasan-rasan bareng. Rasan-rasan kok neng mik. Kula sawasa pengandut datan noma atiku wis kapilot saibun yang rasaku lamun bisa jejagatan sliramu Kepareng sembah nuwun Matur sembah Pak nuwun, Min Iko. juragane